Ngarep iku pertigaan Desa Klino, Kecamatan Sekar, Kabupaten Bojonegoro. Ki yen lurus arah Ngawi, cuman urung pernah tak vlog sing saka Klino menyang Bojonegoro. Saiki sebagian dadi ireng putih. Dulu-dulu tumrap Bojonegoro, khususnya wilayah Gondang, Temayang, Sekar, tulung yen ngerti. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Piye kabare dulur-dulur kabeh, muga-muga tansah sehat lan lancar rezekine. Kanggo dulur-dulur muslim kang nglaksanakake ibadah poso, muga-muga posone iso tutuk lan berkah. Oke dulur-dulur, dina iki bakal takjak mubeng-mubeng neng wilayah Bojonegoro sisih kulon kidul lur. Ki perjalanan tak mulai saka Desa Klangon, Kecamatan Saradan, Kabupaten Madiun. Sejatine wis ana vlog bab iki, malah tak mulai saka pos lemah Bang Saradan. Dan nanging mergo ana panyuwunan saka dulur-dulur supaya aku ngevlog saka Desa Klino nyang Bojonegoro. Makane iki video tak awali saka Desa Klangon. Alasane mergo Desa Klangon iku desa kang mepet karo Desa Klino, Kecamatan Sekar, Kabupaten Bojonegoro. Dadi Klangon lan Klino sanajana beda kabupaten, nanging desane kuwi jejer. Lah, sing kedua loro karo desa ki ana tengah-tengah alas, lur. Terus uga Desa Klangon utawa Klino kuwi loro karone ana komoditas pertanian kang diarani tanduran porang, lur. Cuman yen tak sawang mau kaya wis bar panen, dadi tandurane porang kuwi wis padha mati-mati ngono, warnane kuning. Dadi porang kuwi pancen sekali panen lur, mengko tukul maneh utawa nandur maneh. Oke, iki dilunggah sawake dhewe teko perbatasan Nganjuk Bojonegoro lur. Gapurane dhuwur banget tapi apik. Dadi iki awak dhewe bar saka Desa Klino yang sing masuk Kabupaten Madiun, saiki masuk Kabupaten Bojonegoro lur. Maksudku mau ade saka Desa Klangon lagi mlebu Kabupaten Bojonegoro, Desa Klino. Aku wis dolan mrene iki jane wis suwi belasan tahun kepungkur lur. Awal tahun 2000-an iki wis mrene. Ning kondisine aja diomongne ya. Dalane kuwi cilik, makadam, kadang-kadang lemah lur. Jaman sakmono tapi alase wektu kuwi sik ketel banget lur. Saiki ya isih tetep ketel, ya cuma sebagian wis tinggi ladang. Iki masuk perkampungan Desa Klino lur. Kanan jalan kuwi mengko ana kantor perhutani. Wit-witane ngrumbul, jaman biyen tambah luwih ngrumbul lur. Kene iki ketok ketel lan adem. Ketoke sebagian wit-witan wis ditebang utawa ya mungkin mati mergo tuwek lur. Ngarep iku pertigaan Desa Klino, Kecamatan Sekar, Kabupaten Bojonegoro. Ki yen lurus arah Ngawi lur, Karangjati. Yen nganan
arah Bojonegoro. Iki dulur-dulur bakal tak jak arah kanan. Mergo sing arah Jati wis nate tak vlog iso digoleki sekitar sadurunge poso lur, dibuka-buka wae. Desa Klino salah siji desa favoritku lur. Cuman iki rasane kok rada garing, mergo ya pancen aku krasa yen akeh ya gak akeh sebagian wit-witan gedhi iki ilang. Lagi kaya ana ya ketoke nek kene iki mbiyen ya nek wit terus ambruk ngono apa piye. Kok tipake lemahe murat-marit. Oke, saiki awak dhewe arepe mlaku nuju Bojonegoro lur. Jane aku wis beberapa kali cuman urung pernah tak vlog sing saka Klino menyang Bojonegoro. Pernah setahun kepungkur tak vlog tapi wektu kuwi videone iki gak nyala dadi gambare gak ono. Ya istilahnya salah teknis lah. Kene iki lur sing terutama bagian kuwetel wit-witane, terus kanan jalan kuwi wisata hutan biyen. Terus kari-kari ketoke kok ana kafe-kafe tapi ya tutup lur. Oh biyen gak koyo ngene lur, bangunan se omah-omah gak patek akeh. Terus ya ora apik-apik koyo ngene iki. Maksudku tahun 2000-an awal. Iki santai-santai lur, aku karo ngabuburit saka Kediri mau aku sekitar jam 1:30 luwih titik. Iki 2:30 iki lagian. Jadi santai-santai wae lur. Kok 2:30 toh, 3:30. Langko bubar dusun utawa desa Klino ki awake dhewe masuk kecamatan Gondang lur. Ya, nang kecamatan Gondangko sing pinggiran sing berbatasan karo kecamatan Sekar iki ana desa Krondonan. Terus bar kuwi ana desa oh ya. Wis kok didelok ae lur saiki mlaku-mlaku dhisik iki sawetara. Ana murah bagian lho sitoke. Iki lho bocah apa kuwi motor sitok tumpaki bocah 5 iki lho. Gak eleman kabeh. Jadi desa Klino kuwi termasuk dhuwur lur. Perkiraanku ya sekitar 500 utawa 600 meter di atas permukaan laut. Langko yen wis ngono awake arah pusat kecamatan Gondang kuwi lagi mudhun. Oh iya desane engko karo engko ya golek tulisan lur wong pancen petunjuk iki jarang, batas desa iki ya ora patek jelas, kadang muk tugu cilik ora nek tulisane Krondonan. Ya, pertama kuwi terus engko ana desa Sembung Rejo. Yen gak tiru lho iki ngeling-eling. Terus engko lagi desa Gondang. Biyen iso mbayangne mesti luwih apik lur pemandangane. Mergo wit-witan kan luwih ketel timbang saiki. Lah sebagian kan tanduri jagung lur tinggi ladang. Kae ngarep kiwa. Cuman yo fenomena ngene iki ora nang kene tok lur, nang ndi-ndi
ning Kabupaten Kediri uga ana. Dulur-dulur yen nang nggone tapi gak wilayah alas ngene iki ya sadurunge wilayah perkebunan kopi apa perkebunan teh ngono terus tinggi perladangan penduduk. Tapi aku wis ora ngerti prosesnya piye, cuman nurutku luwih apik asline. Iki perjalanan sik lanjut lur. Jarake engko sing ditempuh mulai saka Klino ngampe Gondang kuwi ya kurang luwih sekitar 14 km lur. Naik turun gunung terus perkampungan titik banget lur, sing akeh ya alas. Sanajana rata-rata dudu alas primer lur. Alas penghijauan umume arupa jati, terus kadang-kadang ana maoni lan wit-witan liyane lur. Rodok watuk. Lah aku ora ngerti iki apa isih masuk Desa Klino, Kecamatan Sekar, apa wis mlebu Kecamatan Gondang. Dulur-dulur sing manggon nang kene iso ngewahi pencerahan lur. Terus tak elingne kanggo dulur-dulur sing durung subscribe, enggal subscribe ya supaya aku tambah sregep gawe video lur. Terus ojo lali tekan tombol loncenge lan share nang kanca-kanca. Terus dulur-dulur iso nonton omah-omah lawas, terus atap joglo, terus sebagian sih ana omah arupa kayu lur dindinge. Engko lek masuk kampung meneh iso ditonton. Ki mang panen jagung lur. Kayak ngene iki lur. Ning istimewane dalane wis jos. Dadi cor senajana sebagian durung diaspal dhuwure. Mobil wis bas-bas lur iki, lumayan cukup gede. 3 meteran kira-kira dalane. Lah nang kene iki kiwa dalan ki lak arupa cekungan to lur. Kuwi yen musim rendeng awal ngono pas ditanduri pari no ijo banget. Terus iki mang sing narik perhatianku, angger ana jembatan nang wilayah Bojonegoro ku saelingku kan cete ijo putih. Tapi ganti periode iki bupati kok malih sebagian dicet ireng putih. Aku gak ngerti iku apa mung ganti suasana apa ana unsur politik ra ngerti lur. Cuman yen aku rumah saku lho seneng cat ijo putih. Nanging sebagian wis dadi ireng putih kaya ngono kuwi. Sanajana nutupe gak rata kadang-kadang dadi ijone iki sik semburat-semburat. Ora ngerti apa karepe wong cat ijo putih. Elingku lho ya sik apik pas aku mrene mbiyen. Kok wis diganti sebagian ireng putih. Apa maksude dulur-dulur sing ngerti iso dijlentrehne nang kene. Kimang alhamdulillah lur ora udan sanajana rada mendung. Ki wis ketoke lur wis mlebu Kecamatan Gondang. Lah aku eling kene iki desane Sembungrejo, mergo ngarep kono ki enek SD Sembungrejo. Kiri jalan. Tapi yang keliru tolong dulur-dulur sing ngerti iso dikoreksi ya nek kolom komentar. Ki aku memang sengaja santai-santai lur, ternyata aku mang bayangin no mepet jame saka Kediri 1:30, ternyata nek kene iki lho sik jam 4 punjul seprapat iki. Dadi neng magrib sik suwi. Lah iso ditonton lur sing go ngerti omah-omah saka kayu terus atap joglo
sebagian sih atap lincip ngono kae. Ning ya liyan saiki wis akeh sing diganti saka tembok boto lur omahe. Biyen aku rene sing pertama awal 2000-an kuwi akeh saka kayu terus omah yo gak kerep kaya ngene iki. Tapi bentuke tetep bentuk khas Jawa Timur joglo lur. Gentenge. Lah terus bar Desa Sembungrejo, Kecamatan Gondang kono desa apa ya? Senganten ya. Yen kleru ya dibeneri lur ngiling-ngiling. Tulisannya gak jelas mergo aku nonton nih. Kecamatan Gondang, Kabupaten Bojonegoro lek gak salah kene iki lur, dusun Senganten apa wis masuk desa Gondang ya iki. Saelingku kene iki durung desa Gondang, sik desa Senganten ning kecamatane Gondang. Yen wis teko kene perumahan rada padet lur, terus ya rada akeh sing bangunan modern. Sanajana siji loro aku sik nyawang omah-omah kayu lur. Pancen kene iki termasuk sentra kayu jati lur. Wong aku pas nek perjalanan ya sik ngerti akeh wong numpak sepeda motor nggawa kayu jati yo digonceng. Lah bar kampung iki lagi engko ana Desa Gondang. Kecamatane Gondang, Kabupaten Bojonegoro. Lagi lho lur, biyen ngene iki ijo. Cete ijo putih. Saiki sebagian dadi ireng putih apa ketek ancet apa piye kok malah selang-seling akhirnya biyen seragam lur. Pokoke batas-batas desa, jembatan ngono ki dicet loreng ijo putih. Saiki sebagian dadi ireng putih. Dulu-dulu tumrap Bojonegoro khususnya wilayah Gondang, Temayang, Sekar, tulung yen ngerti iso dijlentrehke neng kolom komentar. Lagi lur, Desa Gondang, Kecamatan Gondang, Kabupaten Bojonegoro lur. Ketoke kene iki memang pusat kota Kecamatan Gondang lur. Rame, oke toko-toko, oke apa kuwi? Serba lur. Terus ana uga pedagang kaki lima kang bakulan takjil lur. Uga sayur, makanan kanggo berbuka, sanajana gak akeh kaya nek nggone kota. Desa Gondang, Kecamatan Gondang, Kabupaten Bojonegoro, Jawa Timur. Sing jelas yen saka Madiun arep neng Tuban, Bojonegoro, Lamongan iki salah siji dalan alternatif. Yen biyen kan kudu liwat Rejoso, sawetara dalan nganjuk Rejoso nang nggone Bojonegoro khususnya wilayah Rejoso kuwi sik gak jos blas dalane, gak recommended, bergelombang sebagian rusak. Ya niki wah jos dalane lur, cor ombo senajano sebagian wis diaspal, sebagian mungcor, tapi jos. Perjalananku mang mulai Klino
sampai kene iki ya sekitar setengah jam lur. Ya soalnya santai-santai yen banter terus ora sambil njikuk video ngono mungkin mung pira kuwi 20 menitan. Iki kanan jalan Puskesmas Gondang lur. Gede puskesmase. Lah yen jeneng Gondang kuwi pancen akeh banget nang gone Bojonegoro enek iki Kecamatan Gondang, terus nang Nganjuk kuwi uga ana Kecamatan Gondang oleh etane Rejoso, terus nang Tulungagung gono Kecamatan Gondang. Ki awak dhewe metu ka Desa Gondang, Kecamatan Gondang ku masuk desa yen gak keliru Bethek ya. Apa bener desa apa mau jeneng terminal ya? Dulur-dulur tulung dijawab, dicerahke. Dadi ki engko awake dhewe finish utawa akhir nang gone terminal Bethek Kecamatan Gondang Kabupaten Bojonegoro. Ya perjalanannya pancen sepi lur kene iki apa meneh iki situasi poso. Dadi makane yen liwat kene kuwi aja sampai bengi, ya ora masalah sih bengi dalane wis apik. Cuman ya kuwi penerangan mobil utawa motore kudu jos lur. Mergo akeh sing arupa alas ketel kaya sing wis diliwati ade mau. Ki lur awake dhewe arep masuk terminal Bethek Gondang lur. Ki kiri jalan terminal Bethek Gondang Kabupaten Bojonegoro. Ki yen lurus arah Temayang terus Bojonegoro, yen ngiri arah Nganjuk. Oke, sawetara tak akhiri sampai sakmene. Wassalam.